Halo guys, selamat sore. Iki kami tua isih turu guys ning omah. Aku liwat mburi nerwo bos. Asline main enek kan kono guys ya, kono. Aku nerwo bos. Lipat mburi guys kami tua isih turu tinggal. Aduh. Tak foto kae. Aduh. Lek kanu sik turu, keturon deh. Heeh. Dek bar tak nganu, apa jenarane? Bar tak dongengi. Are turu tak dongengi, terus turu deh. Nah. Ya boe. Mingkem. Kala jarak itu terap. Ya but. Masak apa, Pak, Gek? Masak apa, ya? Coba. Ini suara ini aja pot. Bar kondi, Bos. Ngluyur. Lah kok ndi? Iki mumpung enek banyu lho iki uripna banyumu iki. Napa? Napa? Ini kenek-kenekan. Lah kayu-kayu kuwi. Kebalan aku. Iya, kau nyepati apa? Aku masang di, mau kayak jatah di. Hah? Pagan di? Di tak kayak? Oke nih dah. Lara kok kencangnya benang? Nih kok kayak ulo nih kok? Gak ini dah mau ngomong ki, kok pasangnya kayak gini? Langsung. Kayak ulo meneh kok. Lu pasangan ngomong ini dengan gue. Yang kira uangnya sih turu ya. Iki uangnya. Tak tinggal deh guys lo kok melek. Aku orang gugah malas iki uang kesel gitu jelas ya guru. Ngorok guys ngor, wos, walah kesel lagi aku. Kesel lagi wes. Los kan. Lah, kuwi diaduk pisane kuwi, diaduk. Nah, campurne semen kuwi. Kuwi. Nah. Campurne semen. Ya. Penaan bocah. Wes. Hah? Aja. Kuwi aja. Ben dengan nungku ya. Ning soran gak mulih. Lah katoke mlorot ya lho iki. Lah luput. Lah iki kelebuan pasir ae piye iki? Hah? Udan ya. Cepet. Are melok nguli. Melok nguli. Ora. Tekane masak sekolah. Woi. Melok nguli weh. Bisa kok pesek ini. Ini kayak nih kayak cukup. Tambah jam. Sok bud. Contoh kabut. Son gena. Yoro. Dedit. Duh. Jo unteng ning alar unteng ning ijul. Hatiku rindu. Wah, apa iki? Tahu. Tahu. Tahu bulat. Iki lho gedang goreng iki enak men kayane. Guys, pasangan dhuwur malah ambrol iki. Dengan anu. Coba ambrol.
Ambrol, guys. Ambrol. Piye iki, guys? Akhire, guys. Minjonine, guys. Ngene iki, guys. Wis nol pake yang dhuwur wis. Nol. Oi. Kelok gas nol e koyo ngene gas. Ha. Nol kabeh. Iki berarti cara dhuwure garek piye? Cara dhuwure garek piye? Ngono. Sing ora dhuwuri. Oke, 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 oke. Ambrol guys. Ini. Luluan enom ditumpuk. Dulu mau goreng ke kafe sih. Aduh, nah. Gimana, Lek? Ya, tantangan lah pokoknya. Tantangan berat. Ngeri-ngeri sedap. Wah, untung corku yang gelempang gue, guys. Pasangannya sak mono, guys. Dur, guys. Sak benang, guys. Del, ambrol. Aduh, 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 aduh. Kacau balau. Pasangan nyelot goyang, nyelot dhuwur, nyelot goyang. Ambrol guys, ini kilo guys, don gak ini? Ambrol. Ambrol tak tinggal ngalih terus nih kami tua kae. Aduh, aduh. Ya lek. Ya begitulah. Cepet cicilan toh Pak Gek. Kok nek ora Pak Saud. Sadian. Put jimone cetokku, Put. Cetok gore. Goyang. Lekas rek nutupi dure tok. Iya, yes, serampung. Tak lindung, dia. Wah, kayak ngeri, kayak. Ngeri dulu, nih. Mengerikan. Wah, goyang ya, kayak. Mau teplek, kena ndudut, ini loh. Guys, wis. Mah rampung, gerek mburi tok ae lho.
karek mburi lek adi tok akeh. Emang ngambrol critane. Guys, ngene guys ya. Selamat sore. Iki mongi pasangane ambrol. Aduh, sore lah ambrol. Sune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.